Mas Royo, niki ayame, niki jual dresosono niki. Nih, kenapa? Lanange loro, niki. Lanange loro. Niki riyen pamamalau anu nih paceke. Matane ireng kabeh, klub matane. Ireng. Niku wedak siji, niku mengke di pendet ngoten napa-napa. Tapi napa kula kan kesulitan ning gawa dilalah kebetulan Mas sinten Ma Om Irawan ajeng dipendhet sing wedok samune kan ajeng kula gelar dipendhet niki sing babone Dursasana terus niki sing anake babone anu nggih sing niki babone sing timpuk niki babone sing timpuk cilik-cilik aneng Cidoro. Tapi sing sehat paling sekitar 4. Oke. Niku niki sing gedhe 3. Niki paling sekitar 5 apa 4 niki sing sehat. Niki sing niki ra malih mesti. Ngoten nggih, Mas Yoyo, matur nuwun mengke dikabari malih